garis besar wae cah, ini bukan lagi ngidam, ini lagi pengen pakai banget mangan buntelan godhong jati kaya sego berkat ngono kae lho cah. Lah gandeng aku kok gak oleh, ya wis aku tak budal masak dhewe. Lah iki mau aku pertamane gawe mie. Lah mie niki ana bumbune, ana bawang brambang karonan batang daun pre. Lah mie sing bar tak godhog mau tak bumboni ana saus tiram karonan kecap karo saus tomat. Lah bumbune mau tak halusno terus tak gosong nganti bener-bener mateng, tak cemplungno sayure wis setengah empuk baru tak cemplungno mine sing wis bar dibumboni cah. Wis tak imbongi karonan bawang pre karonan seledri, langsung diaduk-aduk nganti mateng cah. Lanjut kita bikin bumbu urap cose. Bumbu urap cose iki ana bawang brambang kencur ketumbar lombok karonan godhong jeruk. Lah terus tak tumplekno ning nggone klapa parutan, tak isi senenge iki ana uyah penyedap karonan gula, terus tak antepno ning nggone kompor tak adahi cowek. Lah iki lho vibese wis kaya sambel cos tenanan rasa bakal kereweng. Lah untuk urapane iki ya aku ana godhong lembayung karonan kecambah cah. Lah mang urape sing wis sambel urape sing wis mateng terus tak cemplungno cah, tak awur-awur. Lah lanjut gawe otok-otok tempe jenenge wis sego berkat, ya gak afdol ya gak ana otok-otok tempene cah. Lah untuk bumbune otok-otok tempe ku bumbu lodeh biasa, wis gak usah tak sebutno, wis sering tak sopil bolak-balik nang ngene videoku. Tak cemplungi iwak panggang ben tambah seger tambah wituk ngono ku rasane cah. Lah nek wis mateng terus tak entas, terus aku gawe adune ya wis cukup dadar endok wae cah. Lah nek wis mateng kabeh saatnya kita menikmati. Oh ya godhong jati iki mau lah ku jentik wae tanggaku cah. Wis jentik isih njaluk ngepekno, wis monggo ayo kita sarapan.